Ya, ayo lo, ayo lo, ya, lo.
Wilujeng dalu. Om Jono. Nggih. Wilujeng dalu ning Sanana Disco. Kalau mau sampun ngaturaken tembangipun Puspita Nala. Ugi ning menong Wulandari kelawa nggih sampun atur salam ngaturaken sembah nuwun dumateng masyarakat Dusun Patung, Desa Pungging, Kecamatan Pungging, Mojokerto. Nggih, mboten kadang-kadang nggih matur. Langsung kemawon Bapak Kepala Desa utawi Bapak Panitia. Nggih, sumangga. Dipersilakan. Kalau mau gremeng-gremeng nyuwun Gerajakan Banyuwangi. Oh, nggih, sinten niku Om Jono? Dari Ketua Panitia. Oh, Ketua Panitia. Yang sambutan tadi sore. Oh, nggih. Menawi minggah, Bapak Ketua Panitia, Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun. Pripun Bapak? Tasik dereng anget Om Jono. Nggih, dereng anget. Monggo dikasih satu lagu malih. Napa? Nggih, monggo yuk sepakat. Request dari Bapak Ketua Panitia nih. Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Langsung kita kasih. Sumangga. Oke, monggo yuk. Bareng-bareng Budi Ada Putri lagi. ada Mas Kris. Gandeng Putri. Iya Mas. Ayo Jessica. Kerajakan Banyuwangi
Satu tembang Gerajakan Banyuwangi. J. Neng Putri. Nggih, Neng Putri. J. Nggih. Halus. Nggih, sepanjang kalau minangkani pambulan dari Bapak Ketua Panitia. Nggih Neng ngatur salam. Niki wau dari Balu Panggang, Sabu. Sabut Sobo Punden, katanya begitu. Dari Sabu Balu Panggang, Sabu Sobo Punden. Nggih. Salam kenal, nggih. Suwe gak Salam hadir. kenal, nggih. Juga dari Mas Wong Ganteng, Sinten Mas? Mas Bakti Setiawan, sing Nggih. duwe embong kayu. Nggih, wilujeng dalu. Niku anggota KB. KB. Oh, nggih. Oh. Anggota sebelah to, Ah, Mas. ah. Nggih, wilujeng dalu, Mas. Minta lagu yang menok Nggih, napa, Mas? Bukit Berbunga. Bukit berbunga, nggih. Tunggu saja tak, kok percaya di bawah, oh kok di samping, nah itu anggota KB itu. Oh, nggih. Bukit Berbunga. Bukit berbunga. Ya itu. Nggih. Nggih, pun supe Mas wonten malih. Nggih no, Yang di depan nyuwune lintang asmara ugi petetan. Petetan. Nggih, yuk. Ndale wong sing Nggih. Ayah. Oh, siap. Ini yang menyanyi anak kecil, Mas. Apa dulu? Masih kecil-kecil cabai rawit. Nah, Ini loh, lagunya Plau Layal. Praulaya. Nggih, untuk Jadi- anak ini yang dinyanyikan Plau Layal. Iku mang Dinda mang yo lapo melo iku mang. Lah nggih. Nggih niki waduh. 11 12 kayak. Nggih kan kula. Iki cilik aku, ha iki gedene aku. Oke, yuk dikasih. Nggih, Anak monggo. dari anggota panitia. Yuk, monggo yuk.
gawe sampun Mas. Nggih. Terima kasih Ananda Dinda. Nggih. Oke, monggo yuk. Kalau mau wonten ingkang nyuwun Mas Bekti niku wau Bukit Berbunga. Nggih. Nggih wonten Lintang Asmara. Oh, digantos Mas. Pripun? Digantos kandas. Cipundi. Bukit Berbunganya. Oh, Bukit Berbunga di Gati Kandas. Nggih, ugi wonten Lintang Asmara wau nggih. Lintang Asmara. Ugi wonten Petetan. Nggih. Oh, nggih Petetan. Iki atur salam untuk seluruh saudara Budi Wijaya no. Nggih, matur sembah nuwun. Sampun rawuh Ki Wilujeng dalu Abah Didik teng ajeng. Hadir. Waduh Nggih. dari Cupak Nggih. Asap Gede. Asam gede jauh-jauh mriki Mas. Matur Ugi nuwun. seluruh Mas YouTuber juga matur sembah nuwun. Mboten saged nyebut YouTube-nya masing-masing, yang penting subscribe dan like YouTube yang ditonton sendiri-sendiri di rumah. Nggih. Wis hafal pokoknya. Nggih. Netizen wis hafal. Oke. Nggih sepakat yuk. Nggih. Lintang Asmara. Nggih, Mas. Digaya bareng bersama Budi Wijaya. Dikasih Lintang Asmara kangge dusun Patung Desa Pupuk.
sekoro rasaku ora bakal serana Senadyan nyawa oncan saka raga wis tresno ra kena dipisah yen wis tresno ra kena dipisah dacah ya maju di sono lho kandas langsung lu nggih manten lagu ra kena dipisahno sakniki lagune kandas. ya assalamualaikum Bapak Iwa monggo Pak Mudin monggo Pak Mudin Wis siap temen ta, Bro? sampun Oke. Nggih niki ta Mas. nggih Nggih. Izin Abah Didi. Abah Didi. Apa Didi monggo Loh, saya izin saya izin mau duet saya duet lagu kandas dengan nyonyahmu. Bapak Iwa Aku kok tolak-tolak ijen. Yuk, Pripun? kenemu monggo. Nggih, Kandas. hampir ha. nggih ayo Mbak Iko Mbak Ipong monggo Mbak Ima. ayo monggo Iya saya. aduh deh ya Allah Bapak Iwa tak bahaya tak Bapak Iwa Bapak Mudin monggo seduwe mungkin ngot Bekti Setiawan Sik, aku tak nyanyi. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan tak bahaya terakhir takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. bila saat aku tahu bahwa ku sanamu itu dalam padaku takkan aku baik janjimu Sisi. seduwe kaya bayi Lo, keliru. Sisa yang mendera akhir sebuah cerita ini Budi Wijaya itu kenyataannya. bila saat aku tahu bahwa ku sanamu itu dalam padaku takkan aku baik janjimu Aku mainkan. Mbak Ipong Aku dipermainkan. Yeay. Masalah sakti temen pen. Dibayang kembali Budi Wijaya. Bapak Iwa saweran ini sekian lama ku cari dirimu kasih setiap hari ku cintai tidak putus asa di ini setiap ku cari dirimu kasih berhasil pagi ku cintai tidak putus asa Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bapak mau monggo Budi Wijaya Bapak Didi sekian lama ku cari dirimu kasih
setia paling ku cintai, tidak putus asa. Adalah terlarang kita untuk saling mencinta. Terima kasih. Menet ah. Boten sampun Mas. Sembah nuwun. Seduwe embong lu, seduwe embong. Niki wau tasik kuwaten. Oke, Bun, nggih. Nggih, ngapunten nggih. Wis tak kasih kesempatan yo mudhun pisan wae to. Lah nggih. Matur suwun, heeh. Besok Antusias kok Mas. oh nggih. Nggih ning tasik wonten wedal monggo. Nggih niku wau tasik enten petetan. Petetan. Warung tendo tak berdaya. Oh iya. Nggih monggo petetan dulu yuk. Banyuwangi ya. Telulet, telulet. Petetan yo kembang petetan kebyang iso Gawe atiku tenan. petetan yo kembang petetan kebyang iso kono sing daman iso sore sing kurang siraman. Ison sing ira sing nyono Mas. Goyang doa. Ya Rasul. Lah ngono teh Mas, ket mau iku udah ditekel. Petetan, yo kembang petetan, kembang ilang, isun kang sing kelangan. Masih omong kembang mung piro regane, tapi kang ilang kembang kembang. Ya. Oh enak ya Mas. Kandhane kok. Gak apa-apa. Lah nggih. Isun gak pot isune padha. Mas, sami lho Mas. nadane. Isun sing ira sing nyono Mas. Ih, kasih tepuk tangan dong. 1 2 3 ya. Yo Lek gak aku gak ono Mas.
Nggih. Monggo yuk tak berdaya. Tiga yang mana lagi? Budi Wijaya. Sudah kehendak takdir kita berdua berjumpa dan bercinta berpisah pula. Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Tarik. Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati. Sana yo mas, asal engkau bahagia, rela ku melepasku. Turutilah kehendak orang tuamu. Selamat berpisah sayang, ku kirim doa. Semoga kau bahagia sepanjang masa. Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Nggih, sampun Mas Yana. Nggih satu tembang tak berdaya. Nggih ning Jane suka eling waspada. Tak berdaya tembang terakhir. Warung tenda mangke dalam acara Bedayan Sekarsari. mangke penagi malih wonten acara Bedayan Sekarsari. Cuman Oh, WT sing nyuwun apa Didi? sekarang Nggih nadine sakniki. Abah Didi, nggih, Abah Didi pimpinan loh iki. Mohon izin satu lagu dari Nggih. Abah Didi yang minta sama-sama Mak Abah Didinya. Sik Mas dibuka namanya loh Mas, iki disuap iki kae. Ah salah, ngene nggarakno semangat aku. Heeh. Terima kasih Abah. Terima kasih Abah jauh-jauh dari Asam Gede. Asam Gede. Ladrok. Jaya. Kopi susu anget-anget
Lagi generasi penerus saya mas. Yo si gemoy ning menok Wulandari. Bu, sing gawe tak tokno nggih. Kasih tepuk tangan 1 2 3 ya. Kok gak tepuk tangan? Ayo 1 2 3 tepuk tangan ya. Ya. Awas diterang. Gede-gedean apa iki lho. Diterak. Ada siapa lagi, Mas? Dengan Tika. Ayo, Tik. Adiknya dipimpin nih, adikmu. Mas. Loh, aduh, Bu. Ya, sumpah Mas luar biasa menggo elah. Ada siapa lagi, Mas? Putri. Ayo, ya. Aku Sedayu. Iso nirokno 1 2 3 4 5 nirokno. Jal nirokno aku. Ojo mbak kesatu. Bu, kasih tepuk tangan buat saya ya. 1 2 3 ya. Terima kasih. Ayo deh. Ayo Persiapan. Iya. Lulus. Sumpah, seneng aku Mas. Ya iki penerusku jange iki Mas. Entek-entek duwike wong-wong iki Mas. Bodilinge sama kok. Oke. Ayo Mas lanjut ya.
Pek? Ambekan di Senin Kamis mah. Gini, Nggih, Mas. warung tendo niki wau teman terakhir. Pun boten saged dipenu malih, mangke Nggih. pinangge ten acara Bedayan Sekarsari. Yuk, monggo perform terakhir. Lah ya, lah ya. Ya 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 ya. Ayo, Bu. mongso ketika wawang sing tak rasa tiwas aku teko mbok tinggal lunga tegane awakmu ninggalake aku kebangetan
kebangetan awakmu kering sing tak rasake ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu tiba tangi aku ngoyak awakmu tolong antenono aku apa ora kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak obati bareng lali kowe lali paribasan besi mabur dhuwur eling bali aku mau apusi sabenane aku ngerti ilang tanpa balung wis ditolong malah mentung sak karepmu tutupno lagumu apa ra kelingan biyen kowe sapa lara tak obati bareng mari kowe lali mari presentasi mabur dhuwur eling bali aku mau apusi sabenane aku ngerti ilang tanpa